Tontrap sila nganti wijiling kang sabdo pangandika sang bupati kawula nuwun Koko Prabu ing Mandura sarawuh paduka kula ngaturaken pasedahan para kami mugi ngunjuk ing sandhap padha paduka Koko Prabu ingkang tembe parapti. Ya, Yai Prabu Sri Bathara Kresna wis tak tampa perbagi saka ngadhang para siadi lulus raharja pratanipun Kakang Niskala ora liwat pangestunipun Kakang tumrap marang Sira Yai Ndrawati. Kawula nuwun Koko Prabu kacadhong tangan kekalih kula pundhing mestaka mugi dados jimat paripih Koko Prabu. Kawula nuwun Koko Prabu semanten ugi paduka kula Setyaki ngaturaken sungkem mangabekti wigunjuk wonten sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Ya Yai Setyaki wis tak tampa sembah pangabektimu Yai pangestunipun Kakang Tamarana Dimas Setyaki. Wih, sarengipun kula mundi Koko Prabu semanten ugi kula sinuwun kula ngaturaken pangabekti wigunjuk wonten sandhap padha paduka sinuwun. Ya Kakang Udawa wis tak tampa tumiba padha-padha taklimku Tamarana Kakang Udawa. Wih, dating pamundi kula saengga jimat sinuwun Koko Prabu kagiat ora sing manah dupir paduka nampi rawuh paduka Koko Prabu Mandura. Saking pangaros kula boten mantra-mantra Koko Prabu ing rawuh persasatku kulon Bathara Brahma ingkang tumedhak wonten tandhapi negari Ndrawati paring nugra dhateng para kawuling Ndrawati. Ugi marang tuwantu kula tansah tadah duka karana kula boten saged nampi utawi ngaturi pakurmatan kadidene nampi prataning Panuagung awit paduka Koko Prabu anggenipun rawuh boten paring dawuh langkung rumiyin. Wah, ladalah. Yai Prabu adiku kadangipun Kakang Sitak tresnani Yai Danang Danardana inggih kaya ngene swargane sedulur tuwa duwe sedulur sing wis mengku kawibawan ing atase Baladewa ki durung mati nang ngrasaku kaya wis ngrasake swarga awit ora sosok ketekadang para siadi marang pun Kakang. Muga-muga tata krama ajen-ajenan awet aja nganti luntur nganti besok Yai Prabu Kresna. Kepara Baladewa njaluk ngaku ronggonku sowan ana negara Ndrawati iki mung dadak wae. Nganti ora caos uninga marang Yai Prabu Kresna awit saka pengrasaku pun Kakang pratana negara Ndrawati kuwi wis ora kaya negara liya. Paribasang Mandura ya Ndrawati, Ndrawati ya Mandura Yai Prabu. Koko Prabu sanget ngaturaken denging panuwun kula dene semantep pangrengkuh paduka dhateng negari Ndrawati. Ha iya Yai Prabu. Sasampunipun lenggah satata keparenga ripaduka cumadhong dawuh. Wonten pigatos ingkang pundi dene Koko Prabu kepareng rawuh wonten negari Ndrawati. Yai Prabu Kresna pratanipun Kakang iki kejaba tilik marang karajane kadang para siadi kepengin aku bakal mundhut katerangan marang Yai Prabu Kresna badhe nyuwun katerangan babar kawis menapa pun Kakang mundhut tulung mara gage werdekna mungguh apa bedane tembung wangsit lan wisik ya di nulinggih Koko Prabu bilih kepareng Koko Prabu mundhut pirsa perkawis
tembung wangsit kalian wisik inggih saged kula badhe matur ngarsa paduka monggo Koko Prabu keparenga lenggah prayogi supados boten tumpangsuh ingin badhe nampi atur kula menika Koko Prabu leng-leng rawiyaning Kang Driya Liriwang Candra katawengan Sumo ing dastan katuritan mot kabyataning ruci Paraming driya manawung kagunging Hyang Wisesa Koko Prabu lakar wonten bentenipun tuwin wonten pilahipun piyambak antawisipun wisik wangsit kalian ilham kepalaku kandhanono wisik wangsit terus disusul ilham mau piye karepe ingkang sinebat wisik menika sadaning pangeran ingkang lumantar ulanging guru kanthi adhedhasar suraosing kitab suci. Wisik Gusti menika tansah menuntun manungsa dhateng marganing kautaman ingkang tegesipun paring pituduh dhateng margi ing hanjur dhateng tindak tanduk ingkang utama menika sinebat wisik. Lah saiki nek wangsit ki apa, Dik? Dene wangsit menika sadaning pangeran lumantar ulanging sang roh suci ugi saged lumantar pasupenan utawi sabawa lembab ingkang tinampi saklebeting kaweningan mila wangsit kala wau namung saged katampi dening menungsa ingkang gentur tapa bratanipun ingkang sampun wening pancandriyanipun sarta semeleh raosipun Koko Prabu. Lah saiki nek ilham dene ilham menika tuntunaning Gusti lumantar kahanan utawi lelampahan ingkang dipun sumerepi tuwin dipun raosaken mekaten Koko Prabu menggah pangertosan tembung wisik wangsit saha ilham. Oh ngono ya Di inggih anggur piye teka jalur gunung kadingaren Koko Prabu kepareng mundhut pirsa pengawis wangsit tuwin wisik menapa wonten bab ingkang tasih sinandi ingkang nagepokan kalian wisik tuwin wangsit kala wau. Bener Yai Prabu tak kandhani ya Di mau bengi pun kakang iki ngimpi utawa nyuperna katon ana pangimpen ana cahya ingkang sumenar hanalai gedene sak bluluk-bluluk cacahe ana 3 tak sawang cahya mau cumorot tumibane ana ing pasarean Astana Gadamedana. Yai Prabu pun kakang wungu saka nindra rasaku kepengin banget mertinjo marang Astana Gadamedana pasareane para leluhur. Monggo sekawit pun kakang ya durung ana rasa kepengin marang Astana Gadamedana ning bareng ngimpi kuwi mau. Impen kuwi perlambang apa ya Di? Wih, Koko Prabu pasupenan paduka sami kalian sasmita ingkang kula tampi Koko Prabu. Yai Prabu entuk sasmita apa? Sasmita ingkang kula tampi inggih kagawat resik pasareaning para leluhur ingkang sumari wonten ing Astana Gadamedana. Awit ing mangke Gusti kang nyipta jagat
badhe matedhakaken kanugrahan arupi wahyu cacahipun wonten 3. Angka sepisan wahyuning pamong ingkang sinebat wahyu purba. Angka kalih wahyuning ratu ingkang sinebat wahyu sejati. Angka 3 wahyuning wadahe wiji ratu. Menika Koko Prabu kanugrahan ingkang badhe tumedhak wonten ing astana Gadamedana. Wah, ya jagat Dewa Bathara. Saiki wahyu kok cacahe pirang-pirang ya, Di. Monggo nalika aku biyen sinau iki dajeke wahyu ki mung Cakraningrat karo Mangkutarama. Ning saiki kok akeh wahyu sing tumiba ya, Di. Menika naminipun paduka pinaringan sasmita kaliyan Gusti ingkang nyipta jagat lumantar pasukenan kula wau. Ah, yen ngono ngene, Di. Kaya luwih prayoga yen pun Kakeng lan Siadi daya-daya praton astana Gadamedana. Gayuh wahyu ki mau Yai Prabu lakar mekaten nuju manah kula Koko Prabu. Ning wahyu niki enek 3 lho, Di. Inggih. Monggo awake dhewe mung wong loro. Ora kurang siji lho. Koko Prabu. Minangka jangkeping 3 Kang Rayi Bratajaya utawi Kang Rayi Sembadra kemawon prayogi kadawan derek. Oh, ngono? Inggih. Sembadra didhawuhi derek, Di. Inggih. Oh ya. Aku sarujuk sapa ngerti nadyan wanita ning uga piniji dari Gusti kang nyipta urip ketrima nampa wahyu ingkang bakal tumurun Yai Prabu. Kaliyan malih ingkang nami wahyu menika mboten milih nen menapa sepuh jaler menapa estri Koko Prabu. Oh ngono ya, Di. Inggih. Ingkang dipun pilih menika namung tiyang ingkang saged sumingkir saking begalaning jiwa dalah begalaning raga. Wes bareng Siadi ngendika mengkono, aku malah pengen ngerti apa sing dikarepake begalaning raga lan begalaning jiwa. Muni begalaning jiwa menika wonten gangsal. Sepisan ngumbar hawa nafsu. Kaping kalih hambek angkara murka. Kaping 3 ngumbar wat kesenengan. Angka sekawan watak duracara para cidra. Ingkang kaping gangsal demen mitenah lan nganiaya. Menika mboten kenging. Kuwi begalaning jiwa. Inggih. Lah saiki nek begalaning raga. Begalaning raga ugi wonten gangsal. Sepisan tindak rusuh selingkuh ingkang kaping kalih laku nista, kaping 3 lumuh tapa brata. Ingkang angka sekawan patrak deksura. Ingkang kaping gangsal sarwa keset lan sungkanan menika. Oh, kuwi dadi begalaning raga. Inggih Koko Prabu. Wah, ya. Yen ngono tegese pun Kakang iki kudu ngurang-ngurangi. Inggih. Paduka kedah ngurangi dahar tuwin ngirangi anggenipun sari. Wadine aku kudu betah melek. Inggih Koko Prabu. Lah. Nek nggon ngurangi mangan aku iki wis kulino. Nek bab nggon betah melek kuwi lho aku iki sing rada angel. Mripatku anggere krungu gong ditabono kudu merem wae. Wah, dalah. Ya. Yen ngono pun Kakang yo tak budidaya piye bisane aku tak betah melek, aku tak ngurang-ngurangi olehku mangan. Inggih Koko Prabu. Ya. Muga-muga aku kuat, Yai Prabu. Saranane wong yen luhung betah lopo kurang guling. Eling asa lagat miko. Oh, yen racana kudu manis more sengsemin sasomo. Samane manungsa sapi. Titi terwaca iki dadi pangendikane Yai Prabu Sri Bathara Kresna. Sak bisa-bisa pun Kakang bakal minangkani ingkang tok dawuhake mau Yai Prabu. Walaupun Kakang mundhut pamit metu njaba bakal dawuh marang Patih Praduta supaya bisiki prapta ana astana Gadamedana. Saperlu mernata kahanane astana Gadamedana Yai. Monggo Koko Prabu. Mbok inggih menawi kepareng kula dherekaken Kembul Bujana langkung rumiyin. Lho, jare kudu ngurang-ngurangi mangan kok malah bisa mangan iki piye? Kuwi jenenge blasoke aku nek kuwi.
Mancing. Mboten. Ya wis. Diapura Yai Prabu, lungguh mangsa jenak dar mangsa enak. Lamun pun Kakang durung entuk. Wahyu sing bakal tak gayuh. Setunggal malih Koko Prabu. Apa? Paduka kedah sabar. Wahyu menika purunipun mencok kaliyan tiyang ingkang sabar. Sabar inggih. Wadon ya. Arep itu wahyu yo dadak kudu sabar sing ora kena mangan. Ya. Aku jane ra dijarah karo cacahku jane yo sabar. Jane aku wis kuping budhek mata picene nyatane apa-apa yo krungu ning aku kok, Dik. Apa meneh Praguta kuwi apa-apa kandha karo aku. Wah, wis. Sapa sing ora muntah coba? Inggih. Nakung dinten menika karma Paduka Koko Prabu Gladhen supados sabar langkung rumiyin. Wonten menapa-menapa sampun dipun mirengaken, wonten menapa-menapa sampun dipun pirsani. Lah ketok mripat iki, Dik. Omongane Setyaki aja jarak kowe, ya. Aku kon sabar, kowe ora usah gawe perkara. Inggih Koko Prabu. Ya, Yai Prabu, yang pancen mengkono aku kan budidaya piye bisane rasaku iki sabar. Aja nganti aku kagidhuh marang apa wae. Aku njaluk pamit metu njaba sawetara. Tak jaluk aja nganti kesuwen Yai Prabu ndas musul marang pun Kakang. Bebarengan kalian Yai Brata Jaya Budhale Kastara Gandara Yai. Nyatang ing kalang nyuwana gelar ranta mutar. Timang lirek konang. Setyaki kula wonten dawuh Koko Prabu. Purmangsa lega rasane ngatiku dene Koko Prabu Baladewa kepareng bakal ngersaki gayuh Wahyu Purba sejati. Nggih Koko Prabu. Kang mangkono bubar kabeh kang padha gantung siba. Pun Kakang Wedya munggah ing sanggar palanggatan nyuwun ngersani Gusti Kang Nyipta jagat. Muga-muga Wahyu Purba sejati bisa tinampa pun Kakang Kang Maraka Baladewa lan Yai Bratajaya isaken dawuh. Kang mangkono Kakang Pratyuda wonten mriki kadhawuhan bali dhateng ngabdi kula Purwuda. Bubarna kabeh kang padha gantung siba ing Sunadya munggah marang sanggar palanggatan. Nok iki yen pawa saguh aja bali njani kang dadi udayang. Sedika
Unduk sing tansah mituhu ana dawuh mata yung unduk suking ngersani Gusti kang nyipta jagat dene wis paring pirang-pirang kanikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman sehingga aku karo kowe bisa tetunggalan mapan ana ing Mbayem Kalang loro Desa Keras Wetan RT 3 RW 4 Kecamatan Geneng Kabupaten Ngawi. Alhamdulillah Mak iso nambani rasa kangenku para warga Gung sing kepareng lenggah ana Kabupaten Ngawi. Ya aku uga ngaturake penuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk panjenenganing pepundhenku ya wong tuaku Bapak KP Cipta Utaya Esa lan Ibu Kompol Sunari Jati Esa Nduk nggih ingkang wektu dina iki ngunduh mantu. Oh ngunduh mantu ya mantene sapa Raka Mas Bribtu Doni Ilham Pambudi Sarjana Hukum ingkang wis anjatu krama Mbak Angesti Bening Wangi SM kuwi putri Bapak Sugiono lan Ibu Ormewati saka Jambe Wangi Sempu Banyuwangi ngger nggih. Alhamdulillah ya Mak dene panjenenganing Bapak Cipta ora ngalalekke awake dhewe sak kanca nalika putrane Pak Cipta angka loro Daud awake dhewe sing kadawan nyanyi ana kene iki putra sing nomor 3 awake dhewe uga kadawan nderek lek-lekan ana dalem kene nggih. Nduk dawuh Mas Bribtu Doni lan Mbak Angesti Bening Wangi dua sejoli yang menggambarkan keadaan hati yang tenang, damai dan tentram. Keluarga Sakinah adalah keluarga yang terhindar dari kegelisahan, pertengkaran, dan konflik serta mampu menciptakan suasana yang nyaman dan harmonis. Kuwi keluarga Sakinah nggih. Banjur sinebut mawaddah melambangkan rasa cinta dan kasih sayang yang tulus antara suami dan istri. Mawaddah adalah cinta yang tumbuh dan berkembang ditandai dengan sikap saling perhatian, pengertian dan saling menghargai. Iya. Terus warohmah kuwi mencerminkan rahmat atau kasih sayang yang mendalam dan meliputi sikap saling membantu, nggih, melindungi, memaafkan dan mengasihi kekurangan pasangan. Warohmah adalah kasih sayang yang berlandaskan keikhlasan dan kesabaran, nggih. Iya. Mulai yang nanti dadi Sakinah Mawaddah Warohmah bukan hanya sekedar harapan, tetapi juga tujuan yang ingin dicapai dalam membina keluarga Sakinah. Keluarga yang Sakinah Mawaddah Warohmah adalah keluarga yang bahagia, sejahtera dan dirahmati Allah, Nduk. Amin. Moga-moga mantene Raka Mas Bribtu Doni Ilham Pambudi lan Mbak Angesti Bening Wangi ora mung dadi bojo ning antuk wahyu jodoh saka sing nyipta urip. Amin. Adane yen bojo kuwi isih bisa pegatan utawa iso pisah. Ning nek wis jeneng jodoh ora bakal bisa pisah kejaba maut yang memisahkan. Nggih. Mula pandongaku ya ngger sakwise Raka Mas Doni lan Mbak Angesti ingkang wis kepareng palakrama antuka wahyu jodoh saka Gusti Kang Nyipta Jagat
lan uga enggal antuk tangsuling katresnan wujud putra. Nggih. Awit kuwi dadi pertanda katresnane bapa lan ibu. Nggih ya, heeh. Atur sembah nuwun dene awake dhewe sak kanca wis kepareng tinimbalan ana kene. Iya, mula sekamat-kamat ya, Ngger. Mula nggone padha lek-lekan iki ya sak mlakune. Nggih. Ya sak wujud-wujude kucem-kucem diraupi. Timbang ora ana tontonan ngono kae. Nggih, timbang nonton kirik kerah ya, Mak. Nggih. Mula yo gandeng bengi iki ujube apa ngunduh mantu ora beda manten. Nggih. Kowe karo aku ora ana liya mung kejaba ngaturake penuwun sak bubaring ringgitan Bapa Cipta utawa sak keluarga tansah manggih rahayu wilujeng niskala sumarambah para warga ing Bayem Kalang keras wetan geneng ngawi kene, Ngger. Nggih. Sak bubare wayangan Pak Cipta sak keluarga warga keras tansah manggih rahayu wilujeng niskala tinebena ing durga sengkala cinaket ing bagya mulya Allahumma amin. Nduk dawuh bintang tamu akeh banget. Nggih. Ingkang tinimbalan ora mung aku karo kowe saka Solo ning uga nimbali kadangku Raka Mas Yudha lan adhiku wedok Mbak Niken Salindri. Nggih. Yo, mula bengi iki padha dikatoke oleh kepengin ngrungokke suarane Mbak Niken. Aku wis niteni angger nglimbuk nyangik karo Mbak Niken kuwi ngerti kamerake delok kaya ikan bakar ditumpuk-tumpuk. Nggih. Kaya anggere Trans TV Trans Susu dadi siji. Nggih. Wis mula yang wis kebaca ditresnani Baraya Wagung ya kudu luwih sing ati-ati. Nggih, nggih, Ngger. Yo sadurunge ngaturke tembang sing warna-warna, aku tak ngaturi Mas Yudha karepe munggah ana pepanggungan. Monggo dipethuk aja dipleroki, Cak. Monggo, yo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Yuda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wujud dalu Mas Bayu. Menyang Solo numpak sepur Mas Yuda panjang umur. Amin. Menyang Solo tuku TV Mas Yuda banyak rezeki. Amin. Amin. Ngombe mangan telo ngombene es teh Pak Cipto duwike akeh. Amin. Alhamdulillah. Luar biasa Mas Bayu punika. Nggih. Dasaripun nyambut gawe mapan teng daleme Pak Cipto. Masyarakat mriki kirang paham Pak Cipto niku sinten boten patek paham. Lah karepen paham panjenengan paring dawuh. Pak Cipto niku nek teng daerah mriki terkenale Pak Dempluk. Oh nggih ta? Nggih. Iku anu panggilan kesayangan. Panggilan kesayangan. Jenengan kalih kula pun ping kalih kok ditimbali teng mriki. Nggih. Malah rencana niki wau pun rasan-rasan kalih Ibu. Pripun? Tiap tahun panjenengan lan kula badhe dipun timbali wayangan wonten mriki setuju Bapak Ibu? Ya, setuju karek mirsani. Wah, wong piyai sugih mboten kados Pak Cipto. Nggih. Usahane teng pundi-pundi Pak Cipto niku saged sugih panjenengan lak mboten ngertos. Sebabe apa, Mas? Ngingu tuyul. Kosek, kowe aja blawanan lho. Kok nek nganti kok viral, iku malah ora apik dadine. Kula saged ngomong ngeten iki jelas nganggo watonan. Watone apa? Pak Cipto itu ternyata bareng kula selidiki iso sugih, daleme iso hebat, ruangane iso bawira niku mergo ngingu tuyul. Apa ning buktine? Alah panjenengan angger liwat ning jalan raya angger gure nek tulisane Gemplo Tirta, nggih niku tuyule Pak Cipto. Nggih. Ane yo anu nggih Mas. Piyai sing gemi, piyai setiti. Nggih. Ciri-cirine Pak Cipto kok iso sugih mergo panjenengane Pak Cipto iki kulino sedekah. Kulino sedekah wong Pak Cipto niku nyuwun sewu lho. Pak Cipto niku asli putra daerah mriki. Mapan wonten ing desa Keras mriki. Keras. Wong Keras niku wong paling setia. Nggih. Minum iso. Minume minuman keras. Nggih. Aduse air keras. Nggih. Lah piye wong desane ya keras? Sing mriki ya pekerja tenan, pekerja keras. Mula mriki wong sukses kabeh. Sukses kabeh. Mula lak tak dongake Mas Yuda. Nggih. Para pamriksa sing bengi iki mirsani muga-muga taun ngarep dadi penanggap genti. Allahumma amin. Wah panjenengan pun taun boten sah ngentosi taun ngarep. Pripun? Sasi songo pun ditimbali mriki teng daleme Pak Cari wae. Oh, heeh. Anu November. November Tanggal 1 November sing sowan teng ngene Pak Cari. Nggih, panjenengan kalih Mbak Niken nggih. Nggih. Pangapunten Pak Cari tanggal setunggal kula mboten saged nderekne. Barengi to, barengi to. Mboten jane. Lah piye kok? Lah kok ora iso nderekke? Ora nderek pripun wong mboten ditanggap kok. Tak semoni ben ditanggap. Dadi pelawak teladan, ora ditanggap yo moro. Lah nek panjenengan lan kula teng daleme Pak Cipto niku alah rencanane ditanggap sakmodare ya Mas. Amin. Amin. Pak Cipto kagungan kersa mbah mantu ngetakne wayahe ngetakne putune mesti panjenengan lan kula niku hukume wajib umpama ora nimbali awake dhewe jelas dosa Mas. Jelas rugi nek ora nimbali awake dhewe. Rugi. Ya sing rugi sinten? Ya awake dhewe ora ditimbali kok. Ngomong ngopo? Lah alhamdulillah. Nggih. Boten piyambak Mas kula. Oh, ning kula seneng nek panjenengan ki ambak mawon kok. Dadi ora sak kokean kanca. Awake dhewe omong-omongan niku penak dimirengke. Ya ora? Nggih, malah kemana-mana. Nek melu usul kok blokok moncrot ya. Meneng ae wis gase kaya ciduk dawet. Ora usul blas iki lho kok iki sowange daleme Pak Cipto. Ya, telepon apa? Kok iso terus kono apa ya minimal kan awakmu ra ketok klungsu-klungsu merudu to. Apa ini bandari? Aku wis mriki to. Penak awake dhewe wong loro. Alah, wong awake dhewe omongan iso saged Lah iya penake kaya ngene kok. iso langsung jumenglung bali-balan Leres. karo blokok moncrot iki kok iso. Ora sampe kontrak ya. Lah ya kok. Ya mung cemek ngono to. Rumangsaku sowan gone Pak Cipto. Iki dalam rangka netepi darmaning sepuh mala kramakne ingkang putra panjenengane Mas Doni ngasta wonten ing kepolisian Mas. Oh nggih. Lah nanti ingkang garwa ingkang mijil saking Banyuwangi panjenenganipun Mbak
bening. Mbak Angesti bening wangi. Angesti bening wangi kedawan jenenge. Lah pripun? Mbak Angesti bening wangi nek cara aku tak singkat parfum ngoten. Oh iya, nggih. Bening karo ya wangi parfum. Derek dedonga mugi-mugi njenengan manut sama dari beberan agung tansah pinaringan berkah rahayune Gusti satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah Allahumma Amin. kanthi donganipun barokah laka wa barokah alaika wa jamaah bainakum fil khair kagem temanten mugi-mugi saribet kaken-kaken minen-minen Allahumma Amin. nah ngene kan cetha to ngene iki kan ya cetha. Lah kowe yang donga paling ora. Dongakno kaya bahasa kaya kamu ya. Ya iya, Jawa ya oleh, Arab ya oleh wong donga iki Gusti iki Maha Pirsa nggih. Leres. Nah, ora iso basa Arab, basa Jawa ya oleh. Ya ben kaya kamu ya basa Arab. Ya ben ora kalah pamor to minimal ya tokne to tunjukkan kabisanmu. Bismillahirrahmanirrahim. Donga kanggo temanten. Heeh. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Aku tak baca ya kowe. Kowe tak takon lambemu lho. Kene iki godane para alim ulama, kedunge para kiai santri lho. Dongamu lan piye? Basa Arab kok ben kaya awakmu. Piye dongamu? Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Truk tak truk kuwi donga tidur. Lah manten kadang tidur kapan metenge. Ya bener ya bener. Bener. Kok iso ngono? Dongakno manten iki minimal awake dhewe ra ketang tutur-tutur melu sembur. Kula kok piye ngembur. Tegese iki nuturi manten kaya bengi Pak Cipto nuwun sewu nggih Mas nggih. Nggih. Netepi darmaning sepuh niku tinggalane para leluhur tradisi utawa nalini nalar ingkang sampun diwiwiti dipun laksanakaken panjenenganipun Pak Cipto. Kyai hebat menika termasuk nandur kabecikan, nandur keapian. Leres nandur kabecikan niku bakal dieling-eling selawase urip. Mbah-mbah nate dawuh sok sapa sing nandur iki mesti bakal ngunduh, Leres. sing utang bakal nyaur, sing Gawe mesti bakal bakal nganggo. Menika pun dicakne wis digoceki dicekel panjenenganipun Pak Cipto katitik dalu punika hebat luar biasa. Tamune banyu mili wiwit awan nganti saiki. Ya kan, Del? Ya ya. Kok iya yae iki. Wong awan aku ora rene kok. Tegese falsafahku tembungku Oh, iki. kamu mau piye? Iya. Wong ki nandur kabecikan ana tetembungan wong nandur ki bakal ngunduh, wong utang bakal nyaur, wong gawe mesti nganggo. Ki kudu digoceki, Mas. Ya ora mesti wong ngamu kuwi ora kena dienggo patokan kok. Lah kok iso? Kok ngentahi iki. Lah wong ngamu wong nandur bakal ngunduh. Wong nandur ki mesti bakal ngunduh. Ora mesti. Kok iso? Dene dipangan mereng. Dene diterak banjir apa ngunduh? Ose, iki lho ora perkara diterak banjir lan orane. Ning iki dijikuk apike wae ngono lho. Mudeng ora? Tegese ki nek wong utang ki mesti bakal nyaur. Alah lah kanca kowe utang kok malah minggat. Ora ngawur. Nek gawe mesti nganggo. Kalau wong duduk kubur kayak ramungnya digoni dhewe. Rumah kok duduk kubur digoni dhewe. Malah sing ora gawe toko-toko arek rumah. Wah, wes. Wong nek potongane kaya botong mentah ya ngono kuwi. Pikirane ya mentah. Marai nggih nuwun sewu nek Mas model iku benten kalian panjenengan lan kula, Mas. Lah pripun to? Nek panjenengan lan kula nek saran dene badan cara ageman kan nggih ketok pantes, Nggih. busana ketok besus. Leres. Mas model iku menungso mboten jangkep nggih nuwun sewu nggih. Nggih. Nuwun sewu nggih. Lah, berapa Pak? Nggih ta. Nggih. Wong sirah kaya lato-lato nggih, Cek. Kowe iki jejer karo kowe Pak Cip kuwi kaya wong kembar. Wong kok iso Kaya wong kembar gitu. wong tegese nek menungso jangkep nggih Mas Bayu nggih. Pripun? Sangat dene badan saka pucuking rambut nganti pucuking jempol ki jangkep mesti ana rambute. Rambut ki tegese ngeram barang sing lembut, bathuk ngumbat barang sing gumathuk, mata ki ngemot barang sing